kuat yo Le. Ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Iso kuat balungane marga ora disangga wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Nek kelingan bapak ibu nangis tenan atiku doi-dois dhewe-dhewe dadi bubar keluargane. Pedhot ing tengah dalan hancur kabeh harapan urip kurang arah ora ono tujuan. Maka dadi bajingan urip turut dalan mabur dadi pelampiasan bingung ra duwe jalan kurangi kasih sayang ra tau diperhatikan dadek aku anak sing ra duwe masa Ora depan. ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane marga ora disangga wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Saiki bapak ibu wis rapi dhewe-dhewe